Desi, Desti, wonten Bu Yanto, wonten ijine boten? Naura, Ilham, Yuda, Yuni, Zamnotun. Ingkang boten lebet berarti namung Riyanto. Nah, dinten menika badhe nelaah geguritan dinten menika mlebet ing materi apa kuwi Kang? Nyerat geguritan. Sampun keringan nggih? Nggih. Nyerat geguritan. Nyerat geguritan. Mampu menulis geguritan sesuai tema yang ditentukan. Maka temanya ditentukaken yen badhe mundhut tema napa lajeng nembe didamel geguritan. Tujuan siswa mampu menulis geguritan secara mandiri. Ya berarti siswa kedah saged nyerat geguritan mandiri lho nggih, tugas individu mboten tugas kelompok. Gambare sinten Bu? Oh, sak gambare Dika. Sampun nate maos sinten sing nate maos geguritan? Mbok menawi zaman SMP, SD. Kenang sampai nanti maos. Dereng utawi manfaat nyinaoni geguritan. Manfaate nek nyinaoni geguritan apa? Iki wonten kalih gambar. Nomor setunggal kinten-kinten apa iki Cak? Iki gambar apa iki? Mading, bener. Kinten-kinten apa? Nek saged nulis geguritan, saged nyerat geguritan, mangke bakale dipajang ing mading. Nomor kalih. Nah, mading leres. Nomor kalih layange Sinta marang Rama. Kira-kira napa? Mosok undangan, surat. Kinten-kinten nek geguritan, buku utawi antologi geguritan. Menawi saged nyerat geguritan, saged nerbitake utawa mengeluarkan buku utawi antologi geguritan. Untuk duit bakal kalau ini sampun dianalisis anggali malih. Majas metafora kalau ini tegese nggih, lama-lamaan berarti tasik kemutan materi kira-iraan utawi judul. Terus judul mangke pungkasan mawon Cak. Judul iku pol buri. Geguritane didamel riyin, mangke judule terakhir pol buri. Lajeng milih diksi. Berarti kalau mau pilihan katane ingkang trep sing apik. Lajeng Roncek ukara gunakake basa rinenggo. Basa rinenggo iku apa kalau Cak? Basa kang endah utawa apik. Saderenge gumuna lanjut wonten pitakonan. Wonten. Sinten? Ngancem angkat tangan. Mbak sapa yo kok Dela. Mbak Dela. Mbak Dela. Dela. Del, menawi cara nulis kados pundi? Carane nulis kados pundi? Carane nulis geguritan berbeda. Kok yo nulis? Sekedap geguritan utawa puisi. Iku dak sami mawon ungkapan perasaan nggih. Ungkapan perasaan ingkang diwujudake sing wujude tulisan.
Lanjut. Nangis tumetesing waspa luh banyu mili. Tumetesing waspa. Pokoknya bahasane iku sing apik niku. Coba nggih tumetesing waspa. Niku permainan supados mangertos basa rinenggo basa kang endah niku napa mawon. Kalau wingi sampun dumunan damel kelompok nggih. Sampun. Dumunan waosake malih, mangke sumangga lenggah miturut kelompoke langsung satset tuwepet ya. Skala suara. Kelompok setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6. Berarti pun kaca mriki namung kelompok setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6. Ayo. Dikira nanti. Ayo. Asme. Oke, lanjut. Dicek kemudian dia saat derenge jawabannya dikitung. Cek saat kemudian jawabannya dikirim. Wonten gambaran nggih, Cak. Menawi basa rinenggo kata-kata sing endah kuwi kados pundi. Teng mriku wonten tembung ron. Nek ana kata-kata ron aja. Wonten tembung ron. Ron warung. Ron warung niki perumpamaan saking Tanda cinta. lambang ati utawa tresno. Lajeng kalau wau gumuna sampun bagi gambar utawi gambar fotografi saderenge nyerat geguritan kudune nemtokake napa mau tema. Niku wonten 3 gambar. Nomor setunggal gambar napa? Ibu. Kalih bapak. 3 niki mangke ditemtokake, niki mangke tugas individu nggih. Ananging angsal kelompok, maksudnya rembukane angsal kelompok ya. Umpami aku arep gawe geguritan ibu, kata-katane sing apik apa yo? Saged diskusi kalian kelompok iki. Nanging mangke tandane nggih tugas individu. Umpami menawi geguritan kalau mau udah ungkapan isi hati utawi pinjaman meminjam kata. Contohnya kalau mau tresno nyilah ning tembung ron warung. Berarti nggih. Kinten-kinten menawi temanipun ibu topike napa mawon? Badhe tema kalau mau dak nentokake topik. Benan menika bahasa Indonesia, basa Jawane boten ngertos. Pomat benan niku lelabuhan. Eling-eling nggih, pengorbanan menika lelabuhan. Lanjut. Apa yang ingin kamu sampaikan? Ungkapan rasa apa jawab? Matur nuwun. Matur nuwun. Sampun gawe malah nyanyi. Kaedahan alam. Bentuk nggih utawi gambaran iki. Upami wujud, bentuk wujud. Upami langit yo, langit kepiye, biru. Sedaya siswa sampun gadah gambaran nggih. Kinten-kinten aku arep nulis guritan apa iki? Sampun wonten gambaran nggih? Sampun. Angsal diskusi ananging mangke tagihane individu sekedhap menika LKPDP. Mangke supados gampil
Desti, tugasnya Desti ngupload konten ing IG. Dados kenapa kok Bumuna suwun upload ing IG? Supados geguritan iku ora kalah karo puisi, Cak. Biasanya nek ning Google eka plata ada puisi ya. Geguritan ndak nang medhi ya. Supados ora ono kalahe. Basa Jawa ya sami kalian bahasa Indonesia. Ora usah isin nyinaoni basa Jawa. Kita mulai ya. Diksi berarti pilihan kata. Isi, kedah wonten isine. Isine sing paten padha. Biasanya nek nulis padha dak ngeten iki ya. Nanging sing leres padha. P A D H. Del ing Jawi. Kenapa kok tak metu, Cak? Merah geguritan itu butuh inspirasi. Terus mangke saged mirsani iso ndelok keadaan sekitar ning Jawa iku ana apa wae. Ana wit ringin sing gedene semono iku iso kanggo perumpamaan apa kira-kira. Wonten langit sing ambane semono iso dienggo perumpamaan apa kira-kira. Mboten wonten ditawanan nggih. Dela. Saged dipirsani ugi wonten HP-mu piyambak iki. Dela. Ya sareng-sareng. Dela niku alam kesimpulan. Menawi badhe nyerat geguritan, kala wingi kedah nomor setunggal apa mau nemtokake tema. Badhe nemtokake tema, jarane Bumuna dina iki tak jak metu ruangan golek inspirasi, tambah terinspirasi apa blas? Inspirasi. Dingin. Giling ya Reza. Giling. Biasanya jadi jero kelas terus ya. Bumuna cekap semanten. Minggu ngajeng berarti mlebet ing materi enggal